atur giaran ngaturi sugeng siang sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Santiwara Kethoprak Wahyu Manggul ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatane. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing siang punika. Keparenga ing siang menika kula warga ageng Wahyu Manggul. Badhe nyegahaken cariyos pamundhutan ingkang mawi ira-ira. Kebu kenongo mbalelo dumawah perangan lahiripun karebet dalang sarto pendapuk katindaken Roko Mas Anom Suharyanto asisten sutradara katindaken Adimas Beguk Wianto pangeprak katindahaken Bapak Suwardi wontene pranata pakliran katindahaken Bapak Yoga Sakonco teknis dekorasi katindahaken Roko Mas Sutarto kabiyantu Bapak Didik binarung umling Kyai Gong Somadulara singgung dipun pimpin Bapak Keman Widodo kanthi pangliing Swarawati utawi pesinden ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana pranoto gending katindakaken Adimas Hadi Prayitno Wiroswara katindakaken Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahesa musik campur sari ingin dipun tindakaken Adimas Ari Semprol Roko Mas Edi Watono Sarto Adimas Muhammad Jainuri ewon dini poro parogo ingin badhe maragani cariyos ing siang punika adegan sepisan gambaraken wonten ing kadipaten Grobogan Adipati Sosro Kesumo kaparagani Roko Mas Judek Prakoso Patih Sosro Pati katindahaken Roko Mas Danang Asmoro Senopati Sosro Yudo kaparagani Adimas Saiful Abimanyu Iwuntini poro prajurit karamehaken poro seniman Bagus Wahyu Manggul salajengipun gambaraken wonten ing Kasultanan Bintoro Demak Sultan Trenggono kaparagani Adimas Abi Rojali Patih Wonosalam katindahaken Adimas Eko Pranoto Temenggung Probo Semi kaparagane Adimas Beguk Wianto Sekar Kedaton kaparagane ini Mas Uut Sutriana Iwon Dini Sunan Kudus katindahaken Roko Mas Andi Prastio salajengipun gambaraken wonten ing desa Pengging Ki Ageng Kebu Kenongo kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto
Marpinjung katindakeni Mas Menik Widyawati. Ewon dene Ki Ageng Kebo Kanigoro. Kaparagani Bapak Begek Ari Warsito. Wonten ing Desa Gemolong. Pak Kerto katindakan Bapak Ambeh Wahono. Mbok Kerto kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Swelo katindakan Adimas Bagong Sutrisno. Salajengipun wonten ing Gunung Kidul. Ki Singowagi. Kaparagane Adimas Abdul Sutopo. Bojo katindakan Mbak Ayu Dini Aminarti. Wondene Wiranti katindakan Dimas Diah Maharani. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakan trio pelawak Wahyu Manggolo. Cak Sendur. Adimas Rokim Sarto Bapak Mogol. Kanthi embanipun ingkang katindakan si Ciu Arum Somplak. Kabiyantu si Centil Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno. Megah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing siang punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggola namung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng amriksane ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun, nuwun.
jengen sira uga wis ngaturake sembah pangabdi ing pangarepanku wis tak tampa. Ora liwat puja pangestu tampana. Sanget anggen kula mun. Mugi ndadosaken jimat kangge sira. Aja basa kuwi. Panjenenganku bakal mundut pirsa ngenani kewajibanira kaya kepi. Kepareng matur Sang Adipati. Ing sekawit kula sampun ngidhawuh sedaya dawuh pangandikan dalem ingkang sepados ngegladi sedaya para prajurit wonten ing Kadipaten Grobogan. Malah kaporo kula disampun jagi katentreman sedaya tepis pringipun Kadipaten Grobogan. Dadi cetane wonmu kula wentah utawa ngegladi kabeh para prajurit iki wis padha tatengginas menika rampil. Kok upama sak wanci-wanci kabupaten Grobogan tekan musuh saka Patmoncon Goro piye sumpah prasetya Kanjeng Adipati. Iya menawi tok ing mangkenipun Kadipaten Grobogan wonten payo-payo ing badin jongkeng kawiban Kadipaten Grobogan tatamtu kula lan sedayanipun para prajurit saking Kadipaten Grobogan badhe tanggung jawab minangka bentengipun wonten ing Kadipaten Grobogan. Yen ngono cetha kowe iki salah sawijining senopati sing tatah anggon lan tanggung jawab ngenani katentremaning negara. Mula kanthi kuwi pakaryan sing becik kudu tok lestareake keng supaya tinulat marang andan kabeh yo. Isto aken dawuh. Bali marang jengen sira Kakang Patih Sasrapati. Nggih, kula katimbalan. Panjenenganku bakal mundut pirsa menani mubah mupsi ing swasana katentreman lan uriping kawula dasih kumapan ning Kabupaten Grobogan iki. Pangestunipun Kangjeng Adipati kawula ing Grobogan sampun kepingal ayem tentrem gemah ripah loh jinawi boten wonten ingkang sami alok kegirangan sandang pangan tuen papanipun gesangipun rasa satmi bramuku ala bermadu. Umong sopombok cumeplong sak suling hatiku sakwisi penjenengan kumidang tapi apa sing dadi atine dadi cetane dina iki Kabupaten Grobogan iki mongso-mongso katentreman. Iye, pekat. Nanging senajan to kaya ngono ya, Dik, tak jaluk kanthi banget aja nganti kowe kabeh kendhat ing kaprayitna. Iye, jadaning Kabupaten Grobogan kanthi sampeyan. Manis kok akan jauh. Kejaba sa kuwi. Apa to sebabe kok nganti aku saake suwaring para nayaka keng supaya ngadeg ana ing pendopo Kabupaten Grobogan. Mergo pancen ana bab sing kudu dak rembuk marang jengen sira kabeh. Teh sosobat, panjenenganku bakal mundut pirsa marang jengen sira. Yen sasi pirang sasi, yen taun pirang taun, gonku ora sowan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Saking emot kula panjenengan boten sowan wonten ing Demak Bintoro sampun wonten tigang warsa. Telung taun nggih leres. Telung pisoana. Ngerti apa sing dak karepan? Nggih perkawis menika ingkang dadosaken pitakening manah kula dene Kanjeng Adipati ngersakaken boten sowan wonten ing Demak Bintoro. Wonten perkawis menapa Kanjeng Adipati? Wendang gamblang lan cetha perkarane. Apa to sebabe kok nganti aku iki ora sowan ing Kasultanan Demak Bintoro? Saktenane pancen lara ati. Perkawis menapa, Kang? Mesthi wae kowe isih kelingan. Nalika sedane Guru Agung Syekh Siti Jenar keng rika semono sedane trinah dening Waluloh ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Rikala semono saknalika muntap rasaku, aku kepen gecak perang oleh Kasultanan Demak Bintoro. Ewon dene, aku
isih kelingan apa sing dadi piwulange Gagung Sesenjenar. Jengen menungso urip kudu sing sabar lan narimo atemah. Tak candhek aku bisa luluh atiku. Kaping pindhone sakwise Gagung Sesenjenar sedo ana balerane Kakang Lontang saka Semarang. Keng rikala semono uga orang lima aki bab sedane Gagung Sesenjenar. Satemah Kakang Lontang saka Semarang uga gugur ana sak tengah kono Mandala Yuda. Ewa semono aku isih iso sabar lan rimo. Nanging sing ndadekake pinggeting atiku rikala aku suwan ana ing Kasultanan Demak Bintoro ngepasi Demak Bintoro tuwuh geger. Pangan dikane Sultan Tenggorokan tumanduk marang aku. Prasasat nyonyok marang rasaku. Pangan dikane Sultan Tenggorokan rikala semono. Yento ing Demak Bintoro iki isih ana sisa-sisane murite Gagung Sesenjenar, Demak ora bakal tentrem. Iki padha karo Sultan Trenggono iki ndakwa marang aku keng gawe geger ing Kasultanan Demak Bintoro. Mula kanthi kuwi ya aku njaluk timbangan. Yen to ana kahanan sing kaya ngene marang Sultan Trenggono, yen kowe dadi aku terus kepiye te? Wah. Rehning Kanjeng Adipati menika mboten ngrumaosi andalani rusuh wonten ing Demak Bintoro kagak po. Nggih. Cincing-cincing tanggung Kanjeng. Rehning panjenengan mboten nglampahi kok dipedhakwa dipun lampahi pindah kemawon. Kaya ngono. Parang sumelo atur Kanjeng. Iya iya iya. Menawi tau saking pamanggih kula. Kulau bisa rujuk sangat kalian rekian patih. Awit sinaosa penjenengan menika namung siswa saking Kilontang Semarang. Nanging dipun dakwa ugi lan dipun dalangi. Mboten saged damel ten tenipun projo. Ya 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 ya. Cetane ora-ora kok diarani. Luwih becik dilakoni. Yen pancen atremu kaya ngono mulo kanthi kuwi kok iki. Wiwit dina iki aku bali lho. Bali. Alus bangku pamulangan luhur lan papan panembah
bedane jeples karo wangunan ana ing Demak Bintoro ya. Pancen kula jarak kula sengaja wangunan-wangunan wonten ing Kadipaten Grobogan kula jeblesaken kan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Mratelake ewon dine Yai Hadipati Sosokusumo. Iki bupati kang kebake rasa tanggung jawab ngayomi para kawula ana ing Kabupaten Grobogan. Pancen kados ngapi. Nanging Yai, nggih. Kaget sakjroning atiku. Sakwise aku penunggah ana ing Pendopo Agung Kabupaten Grobogan. Nggih. Ana ing sisih kiwa ana wit ringin sakembaran. Lah, iki tak jumbuhke. Yai Hadipati Sosokusumo ora nate nutupi wajib. Sawang ngabiyantara ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Yai, nggih. Iki tenane ana apa? Lan dasarmu apa ora gelem sawang? Ngabiyantara ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Upama ana bakar repotan. Saora-orane Yai Hadipati bisa yen gandhek sakembaran pinangka dadi bakal wakilmu dimen ora dadi. Kemirane para kadang-kadang hadiwat pemancak. Dados anggen kula mboten sowan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro sampun dados kemirane para hadiwat pemancak. Tenane kaya ngono ya. Ngaten nggih Kakang Pati Wongsal. Napa sebabipun ngantos tigan pisoanan kula mboten sowan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro? Jalaran. Ing dinten sak menika kula mbalekno. Yai Hadipati ki duweni dasar-dasar sing mak. Dasaripun sampun cetha. Apa ya? Napa sebabipun ngantos kula mbalel jalaran kula boten trima? Bab setanipun gulagung sesuk jinar kala semanten sepisan. Kaping kalihipun pangandikane Sultan Trenggono prasat nyonyok dumateng kula. Nalika kula sowan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro kula dipun semu. Enton Demak Bintoro isih ana sisa-sisane murid ing gulagung. Saya sedih jenar, Demak Bintoro ora bakal tenang. Dan niku dasaripun. Oh, dasare saben-saben pisuanan ana ing Demak Bintoro, kabeh aturmu ora dibailu marang Kanjeng Sultan Trenggono. Kados ngaten, Yayi. Upama sepisan Yayi Hadipati pengin mudi tuwuh, bab sedane saya sedih jenar. Pancen jejere murid, jejere siswa yang bisa gawe arome guru upo bopone tuladene Yayi Hadipati nanging yang drap kanatan aku sing kapatah tumuju ana ing Kabupaten Grobogan ngripih penggale Yayi Hadipati gelem Yayi suwan ngabiyantara ning Demak Bintoro yen mengko nganti Kanjeng Sultan Trenggono murino ing penggale nganti Yayi Hadipati dinompo duko pun kakang sabuk jalur ke pengendeng-endeng mulo ayo Yayi gelem bebarengan suan ngabiyantara ana ing Demak Bintoro kiroko patih wono salam kula aturi neng Gonjawi kula iki badhe atur pawang sulang oh dadi ngono yo ora kliru upama tak teruske bantah binatah ana ing pendopo agung pisan mulo tak peranti ana sak njobene rangkah kabupaten Grobogan aku pengen jaluk pawang sulang dan kula iki kecil. Hadipati Rosnoma sampun cetha lan tetelo menawi patih Wonosalam nanjehaken boten sowan panjenengan. Badhe kula rembak kanthi sarana aris menawi kenging kula rembak kula ken wangsul nek boten kula perangi Demak Bintoro. Urbawasesa tak pasake marang sing bareng nyuwun pamit. Thank you.
Raden Grobogan. Mula aku mung kepengin ngerti pawang sunatan gumathok piye Sosro Kusumo kang gelem suwan abiyantara ana ing kasultanan Demak Bintoro. Wiraka Patih Wonosalam rawuh ing Grobogan sampun sagedas papat prajurit pinten-pinten bergodo. Iki pancen tak dodolan tak temoho. Ngawekani yang tomeng kok ana muringane Hadipati saka Grobogan ya Sosro Kusumo. Aja dinakwa yen to Demak Bintoro iki ngluwih perang. Wiraka Patih Wonosalam. Wonten ing pendhapi agung Grobogan pedenan sampun cetha bilih Kanjeng Adipati niat balela boten sowan. Mirul saking menika. Menika katutung dur wonten ing Demak Bintoro. Matur wonten sanipun Kanjeng Sultan menawi Kanjeng Adipati boten sowan. Wonosalam nganti tumeka ana ing Grobogan. Mundi dawuh saking kersane Kanjeng Sultan Trenggono. Baliku ana ing Kasultanan Demak Bintoro yen ra bebarengan karo Solo. Sosro Kusumo, iki mengkone aku bakal nopo duko. Yen kue kabeh pinongko dadi pepalangku. Kepeksa tak singkir ke so pengarepan. Kue sing kudu tak singkir ke. Thank you.
siji iki tunggal kados pundi jenenge kaya apa prajurit landange kaya apa rancas kula dhewe pacan luwe nanging teh senajan to dina iki kabupaten Grobogan kanggo menangan nanging durung marem rasane ati kersane pun amun to aku durung bisa mirang-mirang ati marang Sultan Tengku kersane pun panjenengan kados pundi iki aku duweni cara teng supaya mengkono aku bisa mirang-mirang ati Sultan Tengku dina iki kowe aja nganti kangelan tumuju ning Kasultanan Demak Bintoro ya dateng sekar kedaton sendiko tindak jenengku karo kowe perkara iki dadi bupati sing baku bener kowe sekar kedaton eh ora ana telu loro mung siji aku dhewe sekar kedaton Inna woha ma'asobirin Kanjeng Sultan Rama Sunan
Dade tindak pundi? Kula kepengin merebosa perang mengsah kalian tiang-tiang saking grobok. Kanjeng Sultan, panjenengan menika salah satuning amilul mukmin wonten ing Demak Bintoro. Kalaupun Kanjeng Sultan badhe tindak pribadi ngadepi Sosro Kusumo ing grobokan, menawi menang boten kondang, menawi kalah badhe ndedher wirang, panjenengan saking Sultan pindhanipun taksaka lan ageng, boten sisah ngobetaken silahipun, buntu temawon gegeraken jagat. Nanging suwun sewu, Romo Sinten. Menawi boten kula pribadi lajeng sinten iki malih. Kamangka Kakang Patih Wonosalam temawon boten kuwi nranggulangi kridane Dipati Ndobokan Sosro Kusumo. Kula pitados sambut icalipun ingkang putra putri Sekar Kedaton, mesti kemawon wonten sambunganipun Sosro Kusumo. Nanging kula nggadahi iguh lan margi, perang kudu nggunakake akal, kalah tokol nggunakake akal, niku tiyang perang. Ngeten. Sosro Kusumo menika muridipun Syekh Siti Jenar. Leres. Mongko wonten ing Demak Bintoro kalebet saka guru ugi tasih wonten setunggal muridipun Syekh Siti Jenar. Boten sanes Ki Kebo Kenongo. Kakang Agung prayoginipun murid Syekh Siti Jenar karo murid Syekh Siti Jenar ditu. Oh, otak lemah atas. Kakang Patih Wonosalam. Dautini balan ansu. Kula kinten panjenengan boten mangsuh sedaya aturipun Rama Sunan Kudus. Monggo kula aturi tindak wonten pengging ngaturi pirsa bilih Kakang Ageng Kebo Kenongo kula angkat minangka senopati perang wonten Kasultanan Demak Bintoro. Terang terwaca gamblang lan bijak. Sedaya panjenenganipun Kanjeng Sultan kula bareng pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanjeng Sultan matur sangat sampun dados wajiban kula. Mila kanthi menika Gusti Sultan, monggo-monggo memuji marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi putra-putri panjenengan boten-boten kalangan setunggal kula wonten. Monggo kula dherek. Rasane iki kepiye jane? Lah timbang rasane wong liya
pengen ngerti. Kok ra ngersu lagi piye kenane aku iki Meri Kakang Ageng. Meri karo sapa? Kok ae tanggane dhewe anggone omah-omah anak Nabi 5 taun. Wis duweni anak saiki umure 2 taun. Lah aku karo sampean lho omah-omah wis semene suwene wis ana 8 taun kok durung diwenehi turun. Tenane sing ora duweni turun iki aku apa sampean ngono lho Kakang. Lho lho lho. Durung-durung kok malah nyalahke wong lanang iki. Liwat sangking wong lanang gone budidaya ibarate nggarap sawah saben dina ya wis tak paculi ya wis tak garap ewon dene ora metu tandurane kuwi ya mergo sawahe sing gering dados gedhe cilike panjenengan menika ngluputake kula lho lah kok ora Kakang Ageng ana apa saka rumangsaku aku tak ibaratake sawah wis sawah sing subur esok ditandur sore tukul sore ditandur esok tukul kok menawa iki nggih Kakang menawa piye jajan kok menawa pacule anggone macul iku ra jero ngono kok ya rumangsamu lho saben dina macul ngono kowe isih kurang jero kurang jero nyatane ya ora dadi-dadi wis ngene wae timbangane aku karo kowe padu dirungokke kabeh para siswa ngene wae pacule tak jajale nggon jajal macul sawahe wong liya kira-kira metu tandurane apa ora Kakak ana apa lha kok terus ngono aja dijajal karo wong wadon liya lah mulane kuwi perkara anak kuwi ora kena kanggo padudon parandene awake dhewe diparingi kuwi alhamdulillah dene durung diparingi ya awake dhewe tetep budidaya mergo ngono ya sak tenane bondo donya lan anak kuwi kanggone wong Islam kuwi kabeh fitnah tegese apa yen ora pinter nggone nggula wentah anak ing tembe mburine wurung tandurung keng ngrasake keng nyangga wirang kuwi ya wong tuwa dhewe mula ing kene yen mung saben dina padudon perkara anak ora bakal ana rampunge. Ngono. Pancen bener kabeh. Pangandikane panjenengan kok Kakang yo. Lamun gol padha padudon saben dina ki yo mboten enten gunane rak ngono. Lah mula kuwi tak sawang pirang-pirang dina. Kowe kok seneng lungguh ijen kaya ana sing tok pikir. Jane kowe iki mikir apa? Tenane ngeten sing kula pikir panci Kak. Apa kuwi? Ning upama kula blok ora nggih mboten napa. Ora apa-apa, jajan kondo. Pirang-pirang dina niki kula pikir anggen kula nyipi Kakang Ageng. Nyipi. Nyipi kuwi ibarate kembange wong turu. Mula sok kala mangsa para pinisepuh utawa para pinter iki merang pangimpen siji impen kacokro bawa kuwi impene wong lam-lamen angka loro impen kadorodase kuwi impene wong kokean turu mergo sore nggone turu bengi ngimpi keng pungkasan impen kasudarsono kuwi impen keng sok kala mangsa numusi. Nah, tiba nih pangimpen, kuwi tabuh siji bengi, nganti gagat raino. Lah, ngimpene nyayake, kuwi ngimpi keng perangan ngendi. Aku tak pengen ngerti. Yen, aku ngerungokke tembunge sampean, pangandikane sampean, kok rumah saku kelebu sing nomor telu kuwi mau Kakang Ageng. Wiwit tabuh siji, nganti gagat raino. Kuwi pangimpen keng sok kala mangsa bisa numusi nanging pangimpene apa dhisik sapa rumangsaku ya Kakang Ageng anggonku ngipi mau bengi iki rumangsaku ketiban rembulan ana pangkonku iki ketiban rembulan dengan ngucap syukur alhamdulillah merdine napa Kak
asalake saka Rembulan. Rembulan kuwi pinangka rejeki. Rejeki mungguing awake dhewe. Kok nganti tiba nyang pangkon, sapa ngerti awake dhewe bakal nampa rejeki saka ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Rejeki kuwi tekane ora kenyono-nyono. Ora kena disuwun, ya ora kena diselaki. Padha karo anak iki mau. Yo. Kula awake dhewe mung muji syukur alhamdulillah sapa ngerti bakal entuk rejeki. Dos, werti nanggen kula nyipi ketiban Rembulan wonten pangkon kula niku ajeng entuk rejeki. Mbok menawa kowe ya aja percaya karo aku. Muga-muga rejekine piwujud anak kakang yen ngono ayo. Gawe kok terus ora ana kesel iki piye? Aku ki wis ora sabar dimenagi ade momong putra. Ngene lho. Kengipi ora kowe dhewe nyai. Aku uga nate ngipi kudu karo telung bengi iki. Panjenengan? Iya. Agen penjanyu peno niku napa kakang aku? Saka rumangsaku. Ngerso dalam Kanjeng Sultan Kirawuh mrene. Sultan momen ing Demak Bintoro. Kirawuh mrene nyang desa Pengging. Aneh. Anehipun manggon pundi? Aneh kok ngerso dalem ngersakake nyuwun ngampil nyampingmu. Ngampil nyampingku. Iya. Mongko ning Demak iki nggone sandangan keng apik-apik. Lho nyile sandangan wae kok teko pengging. Angge kudange mriko. Lah mulo kuwi. Mongko nek dipetong kanthi permati. Iki mbok menawa jeneng sandangan padha karo tutup pirang. Tutup pirange wong urip. Lho kok nganti disilih dening liyan. Mengko gek-gek ing desa pengging. Ing omah kene bakal nampa wirang. Ha iki lho sing dadi pikiran saben dina. Ampun, ampun dipun penggale kantos kados ngaten kakang. Nggih ndedongake mawon muga-muga wonten ing desa pengging khususipun wonten ing omah mriki mboten enten alangan rubeda punapa. Ya muga-muga wae kaya ngono nek kena dijaluk Nyai. Mula kanthi kuwi arpa dikaya ngapa awake dhewe ora kena ninggalake gune tansah nyedhakake jiwa marang Gusti kang agung jagat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Janur gunung klopo ireng tapase panase ngganter kersa rawuh ana ing desa Pengging. Iki mau lali dalane apa ora? Rahayunipun kula menika tanggep dalan kaniman-kaniman wonten ing sak pinggire desa Pengging. Kaya ngono ya. Tak kira wis lali. Boten. Lho kula kalih njenengan niku enggak adat lupiane nggih. Sabet jagong, ngopi, nyerat. Koten niku lho sing mboten saged kula ilangaken tasake. Pancen sok kala mangsa ya kangen bae. Anu, Nyai. Iki ana tamu kok diumbar iki piye? Lah kok nganti lali iki, Kakang. Kok ning mburi godhog-godhog apa kono? Di pencerane sak iki apa? Karmane isih seneng kopi apa teh? Ini enten nggih kopi mawon. Kopi. Pencerane apa, Kakang? Godhog kopi pahit. Nek perlu telo puhung kaelen bedol saka Tegalan digodhog sisan. Ngopi karo mangan telo godhog. Nggih, cocok sanget iku Pak. Nggih, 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 Mbak Yuni. Ana. Siadi. Kok gawe gupuh lan kageting wong tuwa. Jane ana wigati apa? Nyun sewu sak diripun. Ewon dene tumugi kula wonten ing desa Pengging menika mboten menehi kabar langkung. Iya ya, ora dadi apa.
tenane kula namung badhe caos pirsa. Perkara apa? Menawi Kasultanan Demak Bintoro wedal menika tuh dahulu. Demak Bintoro lagi geger banjur kenyababake gegereng Bintoro Demak. Engkang nyebabaken gegere Kasultanan Demak Bintoro mboten sanes Yayi Hadipati Sosok Kusumo saking kabupaten kula. Mboten namung menika, Kak. Iya. Malah kaporo Putri Kedaton wedal menika ugi kabradak kalian pamongan engkang dari dimangkertosi sinten engkang beragak Putri Sekar Kedaton kula. Sekar Kedaton uga ilang. Milo kepareng dalem Kanjeng Sultan Trenggono wedal menika ugi panjenengan dipun wisuda pinangka senopati perang wonten Kasultanan Demak. Dawuh dalem Kanjeng Sultan, aku kapiji minangka senopati. Leres, mboten namung menika, Kak. Iya. Wangsulan mbotenipun Sekar Kedaton dipun borongaken dhateng panjenengan. Lah, ngene. Lur. Mergo aku rumangsani, aku dituwakake ana ing Kasultanan Bintoro Demak. Aku peranganing saka guru sing kudu melu cawe-cawe perkara katentremaning Kasultanan Bintoro Demak. Kanthi kuwi tak sagui panjenengan sagai. Ya. Alhamdulillah. Rumah cemplong sak lebete manah kula sak sampunipun panjenengan nyagui berkas kula. Milo, sakniki sampun wonten kesagahan saking panjenengan. Iya. Kula nyuwun pamit badhe tumuli langsung wonten Kasultanan Demak. Lho, kok sik to? Iku kesusu. Mbak Yumu oleh godhok wedang rong rampung, oleh godhok telo ya rong mateng. Jalanan tasih kathah pakaryan ingkang dereng kula rampungaken. Menawi benjang wonten kalodhangan tartamtu badhe tuwi kawujuan kula. Oh, ngono ya, ya. Ya. Sing ati atas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aja lali. Salam taklimku konjo ngerso dalem. Mangke kula aturaken so dalem. Ya. Jane iki mau sing mbok godhok apa? Nggih, godhok banyu supados damel kopi kok. Gawe kopi kudune banyu rong cangkir digodhok nganti mateng. Lah kae banyu sak gentong mbok godhok bareng, le mateng kapan? Lah saka rumangsane kula niki menisa mboten lho nggih. Lah estunipun wonten kawigatosan apa to kakang aku? Kok ngantos siadi ana sarang ana widati mungguing Kasultanan Bintoro Demak. Nyai. Kasultanan Bintoro Demak geger. Timbuling geger jalaran ana mbalelane Hadipati Grobogan Sosro Kesumo. Nah, ora ana punggawa negara kang kapiji minangka senopati perang kejaba aku. Jangan kakak pilih. Iya. Kok malah ngendelong nanti? Lho kok mboten ngendelong pripun? Nembe kemawon penjari iki bali. Lah kula niki ra yo sekangen kok malah ajeng ditinggal malih. Lah kula niki pripun? Ancen yo ora duwe anak. Ora ndang-ndang duwe anak, sampean lunga terus. Awake dhewe iku dudu ngrumangsani. Sawetara nengenake kepentingan negara ngiwakake marang kapribaden mergo apa awake dhewe ngrumangsani nono urip ana ing Kasultanan Bintoro Demak. Yen ana kedadean kaya ngene kok awake dhewe ora melu cancut tumandang mengko kang kapitunan ya awake dhewe. Yo kemawon penjan menika saged ngendhakake utawi ngelengke Siadi Sosro Kusumo nggih Kakang. Donga pamujimu tak jaluk. Pun Kakang jaluk pamit. Assalamualaikum.
apa wingi kae wis entek? Kakang Ageng. Ana apa? Mboten sangu wujud dhuwit mboten. Lah banjur sangu apa? Nyuwun nambung. Heh? Nyuwun nambung. Koe iki kok malah. Alah mboten enten sapa-sapa. Dideleng bocah. Sing nek arep tak kone merem. Tua-tua bareng kok njaluk ampun. Lah pripun umpenjan ajeng tindakan kaporo dangu, lah kula nek kangen pripun. Iya iya iya, legakno atine wong wedok. Eh saiki nunggu. Lah jeneng napa? Nunggu wis to. Iya. Mergo arep tak tinggal suwe. Iya yen sedina suwi iso balik, lah nek ora. Wis nunggu sik. Ajeng napa? Aku pawon buri kae sik. Kasih kapan? Wis tenane. Mergo aku wis tuwa duwe bojo enom, arep lunga suwe, aku kuwatir nek ana wong mlebu omah kene. Dadi nyubengi awu, dimen upama ana wong mlebu, konangan glamakane. Iku ben ketok. Ben ketok. Lah niku nggih mboten napa-napa, lah nek kula ajeng pipis. Nek kowe arep pipis liwat kono. Loh, anak dalane. Panjang iku kok yono. Wes, yang buta apa-apa undangan abdi ya. Nggih. Kang tinggal dhisik. Nggih, Kakang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suning ning